terusno. Larase ditempuhno ngono ya. Mulane. Duh ayu. Nah, iku ya masuk. Ayo. Duh wong ayu. Pepujane ati. Mas mriku. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Apa ta awakku dhewe. Ya. Duh dewa Jawa toko welas ono mring mampi Besok kapan katakan jejer lan wong umpamakno manira nakoda tanpa prau nyedam syariat Nyidam Sari bawanipun sampun bawa wis mulai. kalau saya akan langgamipun Mas Ketur, yuk monggo Ibu aturi atur khusus Mas Inul darah tinggi. Mbah Gemi, Idam Sari nggih, Mbah. Ambek juga Nul. Nah, ngono. Gak pengen Nul. Lu juga tanda api lo. Yuk. Mbak Nur, ojo gelem turu awar Karo ngilo umpama sliramu segar melati. Yuk.
Sadurunge dilanjutno ada pesan-pesan terakhir. Iya. Sebelum terakhir lagune ngono lho. Kowe ape dialap apane le Nul? Pesan-pesan terakhir sebelum lagune berakhir lho. Oh, Ini kita cocok kalau lagu-lagu Jombo deh. Oh, cocok. Nek lagu dangdut kita ora cocok kowe Nul. Mas Pri. Ora cocok. Kowe ndek tangga ngene kok betah. Heeh. Nek aku wis tak srimpung. Asline ya dibetah-betah. Ya monggo lah jatuhkan ya. Enak. Nalikane roeng dalu Oh ya ayo. Ya. Ya. mati ora Ayo dijalan ke yo. Kataraken sugeng rawuh dumateng para tamu agung ingkang nembe kemawon rawuh. Matur suwun atas rawuh panjenengan sedaya. umpama sliramu sedar melati bangi damsari umpama sliramu margi wong ayu aku kang bakal liwati Ugi ngaturaken sugeng kondur dumateng para rawuh para tamu ingkang sanget kondur. Soang-soang nggih, muga tansah pinanjen keselamatan karajan terus kalih piyambak piyambak.
nyanyi dengan penuh penghayatan ki Mas Inul. Heeh. Mendung lho. Wis tenang, wis mendung ana sing krakit kok aja kuwatir. Heeh. Pengen ditibakno ngendi wis kersane Gusti ingkang amengku. Oh, mendunge poteng, Mas. Ya. Ayo. Nalikane